Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Nuwun panjenenganipun para alim ulama, romo yai, ibu yai, bapak santri, dalasan ibu santri. Ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntuning panembah ingkang tansah kawula pundi. Nuwun nuwun kawula nuwun. Kunjuk panjenenganipun para sepuh, pini sepuh, sesepuh dalasan hati sepuh. Ingkang sampun pono ing pamawas mewah lebdo ing pitutur ingkang pantes pinundi soho kinapekten. Kunjuk panjenenganipun pangemban pangembating projo para satrianing nagri minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang dat kinurmatan. Kunjuk panjenenganipun para tamu undangan kagung sumawana putri sumrambahipun dumateng para kadang muda tumaruna ingkang pantes sinudarsana. Amit pasang kaliman tabik tinebihna ing illa illa duni miyang tulang sarik. Awit saking keparengipun panjenenganipun Bapak Suparwan dalasan Ibu Sunarti kawula sakonco saking paguyupan sida muncul kepareng sowan ngabiyantara wonten ngarsa hantika sami. Saperlu anglajengaken langen beksa ingkang sampun kapurwakan awit kalawau siang. Nanging saderengipun pagelaran ing dalu punika kalajengaken sumangga kita sareng-sareng manjatakan rasa syukur alhamdulillah wonten karsanipun Dat ingkang Maha Agung, Maha Welas, Maha Asih Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sedaya rahmat nikmat hidayah tuwin inayahipun ingkang sampun keparengaken dumateng kawula dalasan panjenengan sami wonten ing ratri punika kita saged pinanggihan kempal manunggal silaturahmi wonten ing dalanipun Bapak Suparwanto mriki kanthi rahayu wilujeng kalis nirbaya ing sambikala Allahumma amin. Ingkang kalih mboten kesupen salat kisalam mugi kunjuk dumateng jan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados mustikanipun jagat, ingkang dados panutanipun sedaya umat, ingkang kita antu-antu pitulunganipun binjang wonten ing hari kiamat. Nuwun sagunging para pinilgah ingkang dat kinurmatan, ing mriki kawula mboten perlu matur kathah awit punapa wonten ing dalu punika panjenenganipun Bapak Suparwanto dalasan Ibu Sunarti badhe angrawuhaken calon putra kagungipun inggih menika Riki Nurhidayat Nurhidayat dalasan Anang Rizki. Katibakaten wonten ing dalu punika kawula mboten perlu matur kathah namung kewala saking panjenenganipun Bapak Suparwanto dalasan Ibu Sunarti ngaturaken sugeng rawuh saha wilujeng dalu kunjuk dumateng para tamu sadaya. Salajengipun sekecaken anggenipun lenggah kanthi mardu martikaning manah ambok bilih wonten pasugatan ingkang sampun kaaturaken keparenga andhapi pasugatan ingkang sampun sumadya. Nuwun sagunging para pinilenggah ingkang dat kinurmatan keparenga kawula ing mriki hang aturaken lumampahing pagelaran langen beksa ing dalu punika. Wadene kawula sakonco ing mriki mboten ngowahi padatan utawi tradisi ingkang sampun lumampah wonten ing padukuhan Soba Pucang Ombo mriki bilih pakurmatan gedhok ing dalu punika radi benten kalian padatan ingkang sampun bilih pakurmatan gedhok ing dalu punika wonten gangsal saya dadi awit Pak Parwanto nggih dadi niki ngundang putra bakal loro. Pakurmatan gedhok ingkang kestunggal mangke kunjuk panjenenganipun Bapak Suparwanto ingkang hamengku hajat. Wondene pakurmatan gedhok angka kalih mangke kunjuk
panjenenganipun Ki Demang Pucang Ombo. Wadiri pakurmatan gedhok angka tiga menika ingkang setunggal kagem atmojo kagung saking Bapak Suradi. Wontene pakurmatan ingkang angka sekawan menika atmojo kagung saking Bapak Eko Riki Nur Hidayat. Wontene pakurmatan ingkang angka gangsal mangke kagem sedaya para tamu. Ewa dene mangke tumapak ing gedhok angka tiga rombongan pinanganten sekalian dereng rawuh menika pakurmatan langsung angka gangsal langsung pakurmatan gedhok kagem para tamu sadaya. Makaten ingkang perlu kawula aturaken mugi dadosna kawuningan kunjuk dumateng para tamu sadaya. Ewan dene anggen kita ngaturaken pakurmatan sampur ambok bilih judu. Menika kita sewanaken meja per meja supados rancak. Wondene mangke wonten tamu ingkang sanes Desa Pucangombo utawi Kecamatan Tegalombo mangke saged paring sesurupan dumateng kawula sakanca. Sehingga mbok bilih mangke sampur kasuwanaken wonten ngarsa panjenengan menika meja per meja kantun kasumanggaaken ingkang beksa rumiyin. Napa sing sepuh, apa sing nom, sing teko keri, apa sing teko dhisik ingkang saged mungguh menika kantun panjenengan sedaya. Menika lek jodho. Mbok bilih mboten jodho mengke nggih kados ingkang sampun ditarik ubeng kandang. Rakitang slot-slot mengke nggih diubengne. Ning kula kinten langkung prayogi antar meja dados rata. Pramugari saged merang iki wis teko dhisik, iki teko keri. Namung makaten, menika namung penawaran nggih istilah menika, mboten harga mati. Dados mengke kesepakatane kantun nyumanggaaken dumateng para tamu sadaya. Makaten. Wontene pagelaran ing dalu punika ugi nyambut damel sesarengan kalian video syuting Jack Ave menika saking tratah Balong Ponorogo. Ugi kadukung kalian video sound system AMC menika saking Tegalombo Pacitan. Menika wonten seratan mriki bilih pagelaran menika dipun reli langsung kalian Radio Samudra FM ingkang mapan manggen wonten ing 95,7 MHz menika radione wong Pucangombo. Dados mbok bilih panjenengan dereng kepareng rawuh wonten ing dalipun Bapak Suparwanto ing dalu punika saged midhangetaken wonten ing gelombang 95,7 MHz. Ing mriki kawula sangonco saking paguyuban sida muncul kadherekaken ibu-ibu waranggana menika wonten sekawan. Papat ke piye Bu? Catur. Catur. Menika wonten piyayi sekawan. Lek sing ngrika kula dereng tepang. Sing kula tepangne sing ngriki mawon. Sing kalih niku kula mboten tepang. Sing ngriki piyantunipun inggil gedhe dhuwur rodok sumeh prengut nggih sumeh ngoten niku lek prengut kepripun. Asmanipun Ibu Muryati saking Ngrayun Ponorogo ingkang sisih tengenipun wah ana kae lho ajike wis acting menika saking Bungkal Ibu Murni alias Bukang. Bahasa gaule Mbak Bukang supaya lebih akrab piantun Pucangombo nyangoni Mbak Bukang dikenalke. Sing sisih mriku pun bumine panjenengan sedaya iki wis ora lali lek wong Cangombo karo niku mboten pula tepangaken. Wadene sampur pakurmatan gedhok mangke kasta panjenenganipun pepunden kawula Bapak Darma Sentono dalasan adik kawula. Menika senajan tuwek mereka urututane tuwek kula adik kawula Triyono. Wontene mangke ingkang badhe ngatur
mlampahipun sampur menika pepunden kawula Bapak Kartowiyono. Menika wondene kawula laden mawon mangke. Menika ingkang perlu kawula teraken wonten ngarsa ndika sami sepindah malih saking pramugari mboten ngirangi rasa hormat nyuwun pangapunten saderengipun sedaya kekiranganipun awit sedaya kalawau tasih ajaran dados kathah kekiranganipun. Gegandhengan sampun andungkap tabuh songo sumangga daya-daya pagelaran enggal kawiwitan kinarbuka Ibu Waranggana badhe angibaraken sampuripun kairingan karawitan Sido muncul. Thank you.
Nuniki kunjuk dumateng para tamu sedaya. Makaten kala wau pambukaning pagelaran langen beksa wonten ing kalenggahan dalu punika. Nyuwun pangapunten saderengipun kunjuk rumbungan pinanganten ambok bilih. Saperangan sampun rawuh wonten ing sakjawining rangkah kasuwun sabar sawetawis sinambi ngrantu kanca-kancanipun. Ambok bilih mangke samudayanipun sampun cekap, mangke sakbibaripun pakurmatan gedhok ingkang angka setunggal mangke kahaturan lebet. Makaten dadosna kawuningan. Katibakaten kunjuk dumateng para kadang pangrawit cidha muncul kasuwun ngaturaken pakurmatan gedhok ingkang angka setunggal kunjuk panjenenganipun ingkang hamenggugati Bapak Suparwanto. Gedhok kasto panjenenganipun Bapak Darmo Sentono Karengga Ibu Supri. Gedhok dados.
Loh niki mbakaten kala wau lumampahipun pakurmatan sampur gedhog ingkang angka sepindhah minangka pambukaning pagelaran ingkang hamengku gati. Nuwun sagunging para pinilenggah ingkang dat kinurmatan. Saderengipun pakurmatan gedhog ingkang angka kalih kahaturaken wonten ngarsa hendika sami keparenga langen beksa kasigek sawetawis kawus tinggal poro rumbungan pinanganten kagung sampun rawuh katibakaten kunjuk dumateng rumbungan pinanganten kagung kasuwun pinarak lebet sinarengan ungeling gending kebu giro sumangga katuraken.